Enggak salah. MBG lho. MBG. Iya. Kok golek kok gratis. MBG programe Prabowo. MBG kowe ngerti apa ora? Maksudnya apa? Mas Agus bagus. Manusia bagian gendeng. Ang
mongko ning kene iki ora ana wong sing sugih kok Kang. Sing perintah kowe iki sapa? Iki dadi bingung aku. Sing perintahku jeng pangeran Gurawangsa. Pangeran Gurawangsa. Saka kraton Tandus. Malah kok kraton Kang. Ya, Konduran dhewe. ya. Wong sing tangges. Aja gampang percaya lho. Kok gak diapusi? Dirangket. Ida-ida. Nanti wani ngapusi Surawana. Nyawane tak tukune. Ngono. Ya. Iki ku ameh teko kene. Dadi nek kowe kurang cetha, kowe kudu tekon. Aja mung nyalahno karo aku. Ya, Pak. Ya. Cak, itane ini bagian iki. Siap. Di bawah. Sopo kang dadi aranmu? Kok wani mlebu alas kutuban kene? Heh? Gurawangsa saka kraton Tandus. Kadang ratu. Ayo. Dang. Terus, Beres. terus, terus. Ayo. Suwen, terus. Iku wonge goblok. Terus, duwe ora ngomong angkat. Ane aja setapi iki kaya. Srewala. Kula Apa kabeh wis mbok tindakake? Rikala semono kaya perintah kang supaya ngumpulake wadya balamu. Mengkono mbok gladi. Apa wis mbok tindakake? sedaya dawe jeng pangeran pun kula esok. Niki bocah-bocah kula ngomong. Dadi kae bocah-bocah. Iki bocah. Niki sego. Nanging aku durung percaya. Oh, Yen pancen kanca rewangmu kae jatuh kandel purite. Iki babar pisan aku durung percaya. panggon percaya kudu dijajal. Bener. Oh. Cak. Iya. Oke. Maju. Monggo. Milih karep jenengan sing pundi monggo milih. Iki monggo. Mulai monggo mulai. Pripun? Sampun. Nggih. Talan. Sampeyan. Hai. Boleh boleh. Mungkin. Napa? Belum. Monggo. Bersani jambak. Ya. Wop. Ampun, pun iki. Durung. Sinten tulung niku? Isih ana sing durung tak jajal. Sinten pun? Sing wis wani mau nantang aku ndi kok. Nggih, Golek, golek. boleh. Golek. Turun. Iku lho, iku lho. Iku lho, jangan apa. Iku lho. Iku lho. Syarat golene. Ayo, Dak. Kanca kae wis padha tak jajal. Siji boko siji. Karo kowe. Kula. Weteng yo wis. Tangan yo wis, kulu yo wis. Nggih.
kari siji sing durung. Napa? Iki. Hah? Aduh, bojoku bayar. Wis ana sing ngurus. Enggak ada bayi wis enek. Lan wis tak jajal koncum kae padha jaduk. Kari kowe. Lah, Iya. boten. Ora usah biang guyu. Ora usah belian. Ora usah nangis. Boten. Lanang wis jaduk. Begini. Urung kok meledak. Kantor posku apa hilang? Kowe iki durung tau apa-apa. Nggih. Lagi iki. Nggih. Wes. Sampun pitados napa Saiki aku wis percaya. Kancamu kabeh kais padha jaduk. Kandel kulite. jane sing jenengan karep niki no. Suruh ngono. Yo ini akan perintah lawan kowe. Mergo aku duwe panjangku. Kepengin dadi ratu ana ing kraton Tandus. Jatane sampean ngongkon kula ngumpulne bocah-bocah. Niki kan ngrewangi dadi ratu ning kraton Tandus. Iya. Niki totoane nyawa. Penjabalan iki totoane nyawa yo. Aku ngerti. Perkara iki ora enteng ning abot. Ning yen mukane aku dadi ratu ana ing kraton Tandus. Kowe kabeh uripmu bakal mulya. Panjalukmu bakal tak goncah bunuh dhewe. Sagu ya ora? Sagu. Mboten kula sagai. Nek kowe sagu yen mengko aku ora dadi ratu ana ing kraton Tandus. Kabeh iki garapanmu. Kawenen geger ana ing kraton Tandus. Menika tanggung jawab kula. Sopo sing arep wani karo yen kowe wani karo pawani padha wae kowe wani karo aku. Sinten takono? Tahu sapa-sapa. Tikus. Wae tak tikus. Padha. Sopo? Kang dadi arane. Kowe tekon karo aku. Yo. Tumenggung Guna Pangreka. Abdi dalem Kanjeng Pangeran Gurawangsa. Wis krungu? Aku lho kowe aja sembrono. Dados niki abdi panjenengan. Iya. Guna Pangreka. Nuwun sewu nggih. Yo kene nganti kowe ngapati. Oh, bagonku mapak ana ing alasku. Ana ing kadya. Mangke rumiyin. Oh, pengen tepang kalih tiang sing gedhe dhuwur. Ngono, nggih, aku marang aku nggih. Canak, nggih. Diserawungake jenengku Tumenggung Guna Pangreka. Aku Kang Aran Brandal Surawala. Yo iki Brandal Surawala ingkang natos pedilan Jawa. Bener. Tiyang ini. Yo iki kae kancane banget.
ngomong karo kowe, aku kepengin banget mengitrak tegese nyambut gawe barengan pasekuton nyengkuyung Kanjeng Pangeran Gurawangsa anggone Tripan Joko kepengin dadi ratu. Amriko, mergo kowe abdine Jeng Pangeran, kalebu kowe mitran. Pacuke dadi Kaya ngono. Ya. Kulo Pamriko. Pangeran Gurawangsa Ono wigatyo. kepareng kula badhe matur lepat nyuwun pangapunten. Iya. Kula badhe ngaturi pirsa dumateng panjenengan. Nalika semanten panjenengan dawuh kepengin dadi ratu ing kraton Tandus. Bener. Gagal. Sik. Boten badhe kalampang panjenengan dadi ratu wonten ing kraton Tandus. Kowe kok bisa kondo kaya ngono? Yen aku ora sedo dadi ratu. Kowe ngerti dhewe. Aku iki sapa? Aku iki Kadang Ratu Gendro Setiji ana ing Kraton Tandus. Boten Yen ora aku kang dadi ratu, yo sapa? nuwun sewu. Niki ben padang terang, ben gamelan, ben cethok. Ingkang raka niku badhe lengser saking gamparing Prabu. Lengseripun ingkang raka badhe ngawontenaken jumenengan Ratu Anyar. Jumenengan Ratu Anyar. Nggih, Calone mesti aku. sanes lho. Sanes. Yen ora aku yo sapa calone? Calonipun Putri Purba. Kula prihatin. Lho, lek Tandus niku nganti kelakon dilenggahi Purba. Lho wibawane kraton Tandus lak icah. Yo iki. Yen nganti Purba iki dadi ratu Pamengko. Purba iki pawaan wanita. Mengko aku ora ono ajine ana ing Kraton Tandus. Mula saka kuwi, kula pamreka. Aku njaluk sabiyanku. Cabarno Purba kae dadi ratu ing Kraton Tandus. Oleh karep kula nggih ngoten aja sampe Purba dadi ratu awit kuwi wanita. Nek karep kula enajan kemawontenaken jumenengan ratu panjenengan ingkang ditujukaken wonten terus. Mula saka kuwi kula pamreka piye carane ana ing pendopo Kraton Tandus kowe nyabarke Purba dadi ratu. Iki tak pasrahke lawanku. Kula kelakon nyabaraken Purba dadi ratu sing dadi ratu sampeyan Yo. opahe napa? Mengko bakal tak weni opah. Estu Yo. janji pinangka utan. Kula tak bisi sowan. Mengkere enten jenengan kok sing dijenenge Purba. Kula tak usul. Boten setuju. Bener. Kula kemapaun nang Kraton Tandus. Mengko aku bakal semusuh. Panestu jenengan. Tindak Surawana. Sewan-sewangan. Anggon gawe. Rono. Kowe keprungu dhewe. Calon ratu ning Kraton Tandus iki kudu aku. Purba yo kepunan mula. Tak jaluk. Yen mengko Purba dadi ratu ning Kraton Tandus. Kawenan geger Kraton Tandus. Aku tak pensiun. Apa sing pensiun aku kaya duwe apa kok? Gawe jejer Tandus. Ayo.
Allah. Terus. Awakmu wis rasa. Bener. Lho aku iki wis suwek. Kowe. Lah iya. Jak mlaku kaya kowe. Durung gelut tekan kraton Tandes aku wis lim. Lah karepe sampean niku piye lah? Nek mau mlaku, ayo mlayu. Apa njaluk digendong? Sik ngene. Mergo iki hal ana ing desa iki Brambi iki. Lakune tekan Tandes iki aja mlaku. Numpak gajah. Cah cilik-cilik ditumpakno beda seneng. Oh, cah numpak gajah maneh. Sing ora tau rasane numpak gajah, numpak gajah. Sok gede kena nggo cerita. Gak tahu kan? Gak tahu. Nek sing cilik-cilik mboke aja oleh. Mboke wae. Gajahe mlentot. Engko ben aku sing ditumpaki lho. Cah cilik-cilik sing pengen numpak enggak. Ayo dah. Nek kena nggo cerita gajah non. Gajah ayo kene. Takno gajah. Kasno wani. Sekape para branal Tuhan. Siap Makaryo. Astio Sanjoto. Lumaksa lemah kita. Tatyo. Nelakake agunging panuwun dene para sentana nayaka lan tamtamaning negara wis padha netepi kewajiban suwan-suwan. Mung wae jroning pisuwanan agung iki ingsun ora bakal ngrembug perkara tata titi tentreme negara kang tak rembug ora liya pepinginan ingsun arsa lereh ing keprabon arsa jumenengake ratu anyar mula ing kene kabeh padha taat pisowan hamung saperlu ingsun suni tetimbangane marang sira wakne patih Gendroyuda sabda katimbalan sing ingsun ngepinginake lereh keprabon ngenemake praja njur kepriye mungkuh pinemumu Mas Patih Gendroyuda pangapunten saderengipun sipun menawi pamanggih kula kirang sarjo dasare apa Mas Patih Gendroyuda kula mesaken kawula lek jalaran kawula taksih betahaken Sinun Prabu Gendroyuda boten ketang yuswa sampun sepuh kula ganjahi kapitayan sedaya para kawula minggahipun para punggawi negari taksih setya bekti dumateng Sinun Prabu Gendroyuda
ora ketango saking para nayaka kawula sing setya bukti nanging panjenengan wis ngrumangsani pikun tan kuwa ngembat rodane pemerintahan luwih prayoga luwih becik kalamunta ora tugeng jenengi ora liya kang isih muda taruna mangken Tumenggung jaya pangreka Jago timbangan dalem yen manut pinemumu kepriye kepareng mujo atur dumateng Rasa dalem menawi wonten tumpang ipun atur kula kaya ngriya kula nyuwun lobering samudra ing panaksan iya ora dadi baya pangapa menawi Rasa dalem ingkang sinuwun Prabu Gendro Sekti badhe lengser saking Palenggan ing Kraton Tandes kula sarujuk nuwun matur awit ngaten kula remen panjenengan dalem ngrumaosi bilih yuswanipun sampun sepuh sekedhap malih sampun boten badhe kuwadang ngasta cempuriting praja ing Kraton Tandes mila sinuwun kula piyambak mawantu-wantu benjang menapa ngersa dalem ingkang sinuwun Prabu Gendro Sekti enggal lengser saking Palenggan lajeng ngawontenaken jumenengan Ratu Enggal sinuwun Mas Patih Gendrayuda menawi Sinuwun Prabu arsa lengser keprabon lajeng sinten ingkang katuding napa jeneng ratu wonten ing Kraton Tandes putraning sun mung sawiji ingsun uga ora bakal ngowahi lakuning adat paralaton kang lumakon ing Tandes mula kang ingsun piji gumanti nata lengser kawibawan ana ing Kraton Tandes ora liya putraning sun Putri Purbaretna semuanya kayu manut pinemune Mas Patih Gendrayuda kepiye Sinuwun Prabu menawi Sinuwun Prabu nutingkeng putra kusumaning Ayu Purbaretna sarujuk sanget jalaran ingkang patut nggawe damparing keprabon iya manut lajer maraton ingkang sampun mampah wonten ing Kraton Tandes kedah patutan Baparaja lan Ibu Prameswari namung kusumaning Ayu Purbaretna iku pantes jeneng ratu wonten ing Kraton Tandes jane sliramu sarujuk matur nuwun Mas Patih kula instruksi sinuwun iya kepriye menawi kula benten kaliyan Retian Patih Gendrayuda bedane menawi kula boten setuju menawi Putri Purbaretna dipun jumenengaken ratu jur dasarmu apa kalamun Purbaretna kang lintir kawibawan ana ing Kraton Tandes pangrika dasar kula sampun gumanthok ingkang putra menika salah setunggalipun pawestri bener lupawan pawestri menika ringkih lho kok dipun jumenengaken ratu nyetir jantaraning pemerintahan wonten ing Kraton Tandes tiyang dadi ratu niku mboten gampang bener wong dadi ratu niku boten kenek jajal-jajal kula paribasaken tiyang nitih turangga sisip sembire anggenipun ngalisi menawi dawah ingkang babak punya kusile sing ngrasakne lara sing numpaki lho niki negara menawi to ingkang putra
boten kuwagan nyetir jantaraning pemerintahan menawi wonten risakipun garu ingkang ngraosaken sakit para kawula ingkang boten ngertos dodok seleng perkara. Lho niku. Ya. Ora kleru saka pengaturmu. Kanging bareng tak tintingi ngaturmu. Nggih. Anggonmu rasa rujuk Purbaretna mlintir kawibawan iki mung jasare Purbaretna wanita. Nggih. Ngerti ya pangreka? Nggih. Wanita lan priya kuwi wis ora ana bedane. Yen to ngadeg padha dure, yen to lungguh padha cendheke. Sliramu tak aturi eling-eling. Nggih. Nalika ana kraton gedhe kang aran Kraton Keling Kalingga. Nggih. Sapa kang lenggah minangka Naradipa panguwasa tunggal ana ing Kraton Keling Kalingga kuwi dudu priya nanging wanita sing sinebut Raja Sima. Nggih. Ora ketang putri anggone mranata kawula babar pisan ora ana sing wani nyantulani saengga kawula padha ayem-ayem lan tentrem. Ora mung cukup kuwi. Majapahit kencar-kencar gayuh kencana rukmi. Sapa kang lungguh minangka ratu ning Majapahit? Ora liya Sri Subasiti Kencana Wungu. Nuwun sewu sinuwun. Kraton Keling Kalingga kaliyan Tangges menika beda. Bedane Negari Keling Kalingga kencar-kencar pindha kencana rupi. Nadyan to ratune salah setunggalipun wanita. Sang Prabu Putri Ratu Sima. iya. Ratu Sima menika kala dhateng Santureh. Boten nami mokal menawi anggenipun ngasta negari Keling saged gemah ripah woh jinawi nyembet dhateng Majapahit. Sri Subasiti Kencana Wungu Ratu Majapahit kenging menapa? Majapahit kenging dipun wastani negara gemah ripah woh jinawi sarta Toraharja. Kawulanipun boten wonten ingkang kekirangan sandang lan boga. Awit napa? Sri Subasiti wicaksana benten kaliyan ingkang putra. Ingkang putra menika dereng sepintena yuswa. Perkara kadewasan kuwi ora kena dukur nganggo okeng umur. Dewasaning menungsa kuwi mung karana laku lan tumindak. Tak kira ora ana bedane antaraning putraning sun Purbaretna kelawan Ratu Sima lan Kencana Wungu. Mung wae yen to aku gagapi apa kang gagaturmu. Anggonmu rasa rujuk Purbaretna nglintir kawibawan kaya-kaya kang slira kuwi darbe jago sing arep kok calonke minangka ratu ana ing kraton Tangges. Apa bener kaya ngono? Sinuwun Prabu Gendrawati. Mboten teden aling-aling sok dlogo banyu kendi. Kula gadah jago. Dur sapa jago? Pangeran Gurawangsa. Yayi Gurawangsa. Yen matur kuwi nganggo waton nalaja mung bisa waton matur. Nggih. Kowe iki lak ya wis ana menani sara silah paralakon Mertos. kang lumaku ana ing kraton Tangges. Nggih. Kula niku namung ngupadhekaken pangenteng-enteng ingkang mutra
Purworetno. Yen to kowe goleke pangenteng-enteng lawan Purworetno ora kaya ngono kuwi carane. Yen to aku jumenengake kelawan Kurawangsa teges aku nerak lajeng paralaton. Aku kleru aku salah. Kula besok meneh yen matur kuwi kudu nganggo wewatonan aja mung bisa matur. Kula ngemutaken. Aturmu ora tak tampa ya aja gelora sapu. Patrika. Malah saya ngece karo ratu. Sabda pangandika ratu datan kena wolawali sepisan dadi pindha woh ing tresna kang tumetes ing glancang seta. Mula hari kalenggan iki ingsun Prabu Gendra Setyarsa jumenengake kelawan putri Purworetno kinarya ratu ana ing kraton Tandes. Mas Patre, apa wis samekta uga rampen kanggo jumenenganing putraning ingsun? Monggo enggal dipun purwakan Kaya ngono iki. Ingsun Prabu Gendra Setyarsa ratu ana ing kraton Tandes. Hanimbang yuswa kang wis sepuh tanpa ngembat rohaning pemerintahan oleh kraton Tandes. Arsa lengser ke Prabon saha hamutusake lan anutupake putri Purworetno kinarya ratu ana ing kraton Tandes. Saking para sentana layaka sawetara tak aturi jumeneng kadang pradangga monggang pangiringi jumenenganing putraning ingsun Purworetno. Inggih Kang Mas Prabu Gendra Setyarsa. Ya kene randhat sawanira ya. Nyuwun pangapunten saderengipun. Kim napa ngantos wan kula menika randhat
awit tasih wonten pedamelan ingkang dereng saged kula rampungaken. Nanging Kang, saderengipun kula menika minggah wonten ing Kraton Tandes, kula menika mireng jumleguripun Maryam kaping 3 sora gemuruh ambata rupuh. Napa winisudan calon ratu sampun kawiwitan? Wis kapurwakani. Lajeng sinten ingkang kawiji? Ora liya Purbarena Yai. Purbarena. Kangmas Prabu Gendro Sekti, Yai Pangeran Gurawangsa. napa sedaya kala sampun penggalih kanthi tirtanipun kawicaksalan lan napa sampun dipun sarujuki saka Guru Sentana lan Nayaka wonten ing Kraton Tandes Kang? Wis tak penggalih kanthi weninging cipta. Tibaning petung hamung Purbarena kang pancen duwe hak lungguh minangka ratu ana ing Kraton Tandes lan mangerti ya Yai. Jumenenging Purbarena uga wis disarujuki dening para nayaka tanpa molat kawula ing Kraton Tandes. Dereng Durung awit tasih wonten saka guru ingkang boten sarujuk Purbarena menika dados ratu wonten ing Kraton Tandes. yer saka guru kang ora sarujuk Yai. Kula Gurawangsa boten sarujuk. Yen sliramu ora sarujuk kalamun Purbarena kang jumeneng ratu, jur dasarmu apa Yai? Panjenengan pengen mangertosi dasar lan pawatan kula. Ya, Kenging menapa kula menika boten sarujuk Purbarena menika dados ratu wonten ing Kraton Tandes. Kula pengen dadi ratu wonten ing Kraton Tandes. ngenyak wong pehak ora padha jejeg mulang dinyak. Pehak saiki ra dadi ratu dinyak. Kok ora kene? Kok ora mati? Ngenyak wong. Lagu mundur saiki. Jadi Gurawangsa. Nggih. Apa wis kok pikir Dene sliramu matur keng kaya sampun mbok yo dadi manungsa kuwi gelem mulat sarira angrasa wani. Layang lawan awakmu dhewe. Sapa Gurawangsa? Senajan to Gurawangsa kuwi uga putraning Rama Prabu Gendrayana, nanging sliramu kudu eling. Yen to Gurawangsa kuwi lair saka garwa paminggir, lair saka garwa slir, lampa kalamunta bisa lungguh minangka dadi ratu ana ing Kraton Tandes jalaran Kraton Tandes nglestarekake adat kang lumaku. Lajeng para raton wis ngandhakake marang sapa kang lungguh minangka Naradipa panguwasa tunggal ana ing Kraton Tandes kuwi kudu miyos saka garwa Prameswari patutan kelawan Baparaja. dados panjenengan menika ngupadaken perkawis sisilah para raton. Ya mesti wae. Kangmas Prabu Gendro Sekti. Kula nyuwun pirsa dumateng panjenengan. Sisilah para raton menika ingkang damel sinten? Sing gawe ya menungsa. Yen sisilah para raton menika ingkang damel menungsa, menika saged dipun wae nggih menungsa piyambak. Boten namung menika. Kula iki gadhahi kawares wonten ing Kraton Tandes. Kula pantes jumeneng ratu wonten ing Kraton Tandes. Oh iya. Dadi sing gawe menungsa uga wenang wae.
Laras Nanging yang manut pinemuku menungso kang kepengin ngowahi adat sora silah paralaton kang lumakon ing kraton Tandes kuwi jeneng menungso kang keblinger. Ya ora apa-apa. Bener kowe. Ya sekene wae. Yen kowe kepengin dadi ratu, tak regani. Mergo kowe uga turuning Rama Prabu Gendrayana. Nanging Yayi Growongso pun kakang saiki wis ora dadi ratu. Pun kakang saiki wis dongkol, pun kakang iku wis mantan ora duwe panguwasa. Mula yen to Yayi Growongso kepengin dadi ratu, jalukmu aja karo aku. lajeng sinten? Ya karo sing darbe panguwasa liya Putri Purbaretna. Jaluk. Purbaretna Paman Growongso. padha duwe hak waris ana ing kraton Tandes. Kowe iki pawahan wanita. Ora pantes kowe jeneng ratu ana ing kraton Tandes. Mula saka kuwi palugon campar mesondan ana ing kraton Tandes. Ajal Purbaretna. Paman Growongso. Hmm. Gampelang ngen panjenengan ngendikan nyuwun palenggan ratu wonten kraton Tandes. Ingkang jeneng ratu menika kula paman. Anggen kula jeneng ratu sampun dipun sarujuki saha dipun sengkaya sedaya nayaka sentolan tamtamaning negari wonten ing kraton Tandes. Kethuk runtut pustikaning jana loko panguwasa tanpa winates. Lan sekabeh kawula kaya karo Tandes. Kang sapa wae kang ora sarujuk ingsun jeneng ratu kaya karo Tandes bisa ninggalke Tandes saiki uga. Purbaretna Paman Growongso. senajan kowe ora titik ning aku rumangsa. Ora apa-apa. Saiki wis sebenarnya ratu ana ing kraton Tandes. Aja dupeh kowe duweni kuwasa njur kumawasa. Aja dupeh kowe duweni wenang njur kowe sak wenang-wenang. Ngene iki lho, Purbaretna. Yen kowe isih dadi ratu ing kraton Tandes, iki Growongso bakal rusak kraton Tandes. Pangapunten saderipun Sang Sita Putri. Saya ndadra pakartipun Pangeran Growongso. Ing ampun sumelah. Nek wonten pangamuke Pangeran Growongso, monggo kula aturi lenggah cigram sura tumpal. Kula badhe ngadepi Pangeran Growongso. Paman Growongso. Oji. Menawi saged monggo dipun ripih kanthi sananing aris. Nang menawi mboten Purba wasa kula pasrah dhumateng panjenengan. Ngaten sandika dawuh. Kabareng prajurit. Ayo. Ini pun Ratus Purbajanti. aku percaya yen wis lumakuan jalan bijaksana. Pancen ora kleru. Ujaring Sidaplo. Jagat geger iki kagawa mung 3 perkara. Siji, rebutan bondo. Loro, rebutan panguwasa. 3, rebutan wanita. Oke, wong sing padha tukar wadu, oke, wong sing padha bacok-bacokan, teman padha dadi gelut paten pinaten. Iki ya mung 3 kuwi perkarane. Ora prabedane kelawan pamanmu Growongso. Kae yen to aku sing ngarani kae menungso sing malah
melek gendong lali kesusu mulo barang sing melok tundone bakal kesuwen mulo nyok Jero. ora mau njaluk pamit aku tak metuke lawan Gurawangsa bakal tak pripeh supaya dheweke gelem lenggono perkara iki. Ampun, Rom. Awet kula watosaken kalujungan panjenengan dalem, Rom. Ora usah nyumelengake kelawan wong tuwa. Aku wis bisa njaga kelawan diri pribadi kula sing baku. Pangestumu wae tak jaluk supaya bisa lilih atine si Gurawangsa.